Anjrah ingkang puspita arum kasliring samirana ambre Sekar kadung kong ngaskam danyo maweh raras renaning driya Kawula nuwun sewu dereng dangu rawuh paduka Gusti kula Raden Seta Buminjaya wonten ing dusun kula Pejagalan mriki. Kalilan kula pun jagal walakas ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuan-tuwa kunjuk sahandap pepada paduka Raden Seta. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ki jagal walakas banget panarimaku dening nganti kaya mengkono anggenmu ngurmati kelawan panjenengan ingsun. Ora liwat pangestu kumara gagi tampanana Kyai. Kawula nun inggih gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat. Prasasat kados kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu ing atasipun paduka menika putra pambayun ing Wirata. Paduka putranipun sinuwun Prabu Matswapati parandene nek ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Pajagalan. Menawi pancen kula nandhang dosa sarta lepat borong anggenipun badhe murba wasesa sarta midana dumateng kula pun walakas Raden. Ki jagal walakas. Kawula nuwun wonten timbalane ingkang adhawuh. Kejaba anggenku prapta ning desamu Pajagalan titilik lawan tata tinentrem ingkang kagelar ana ing desamu kene angka 2. Yektine ri palungguhan iki awit saka kersane Paman Patih Kincaka lan Paman Patih Rupa Kenca. Ngersakake dianakake adu jago nanging jagone dudu bopongan kepara jago bombongan sing tegese dudu ayam lumrah nanging sing didu jalma menungsa ya kuwi jago saka kepatihan Kencapura supaya ditandingi jago saka kasepuhan Kraton Wirata. Banjur dening Kanjeng Rama Dewaji panjenengan ingsun diperintah supaya golek jago lan manut ature mantri pasar Wirata ya kuwi Si Dwija Kangka. Ing pajagalan kene ana bocah sing santosa birawa pideksa godhek wong simbar jojo atmajane Ki Jagal Walakas sing jenenge Jagal Bilawa. Kula ripalungguhan iki aku butuh katerangan ingkang nyata, katerangan ingkang gumathok. Apa bener kowe duwe anak sing jenenge Jagal Bilawa? Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kandhuan rimang lerlena tanpa kanin wong yen tantulusa mengko Sang Hyang Utama mangkono Sri Narendra mudha wuwus nyolon angrerapa. Paduh Raden Seta, paduka jimat sesembahan kula. Blaka suta blak kotang terus terang kemawon. Pancen leres lan kepara nyata bilih kula anggadhahi anak namung anak angkat utawi anak andanu. Leres naminipun pun Jagal Bilawa utawi Jaka Bilawa. Yen pancen kaya mengkono banjur palungguhan iki endi anakmu si Jagal Bilawa? Nyuwun ngapunten Gusti. Sampun pinten-pinten dinten anak kula pun Bilawa menika tilem wonten ing kandhang. Amargi sampun boten teng pundi-pundi mila nggih tilem mawon teng kandhang. Bilawa. Nggih. Tur le turu menika mboten lumrah menungsa namung sumendhe wonten palang kandhang. Pramila nyuwun pangapunten. Gage gugahan sampun pinten-pinten dinten menika kula gugah mboten purun tangi. Yen pancen kaya mengkono apa ndok lilani aku kepengin weruh kaya apa wujude anakmu si Jaka Bilawa. Kaya apa? Apa bener ature si Dwija Kangka lamun ta pideksa Ruwa Birawa? Ning nuwun sewu papanipun menika reget mapanipun wonten kandhang wontenipun namung telek sapi menika wontenipun namung tletong ora dadi apa. Aku kepengin nak yenake kaya apa ta putramu sing jenenge Jaka Bilawa. Yen ngaten mboten langkung nggo kula dherekaken ning nyuwun pangapunten Raden panggenipun rusuh Raden. Ya ora dadi apa. Patang kedhe kang sayang gongkara kadanira mobat mabit menika anak kula Ramanipun Jaka Bilawa. Anggenipun tilem benten kalian tiyang limrah. Meleke sesasi utuh babar pisan mboten makyut, ning yen gelem turu ya pinten-pinten dinten mboten nglilir babar pisan. Gagah gedhe dhuwur. Crapang gumbalane, melang-melang dadane, sak tebok jembare pating granteng otot bebayune. Yen disawang anakmu nadyan ta semune ora kopen, ning sejatine anakmu ki ganteng, anakmu ki Jatmika. Leres kaya nom-noman kula riyin nggih ngeten iki. Kula nggih ganteng Jatmika ngeten iki. Yen pancen kaya mengkono aku njaluk palilahmu Ki Demang. Coba anakmu tak gugahi. Monggo kemawon, nanging kula suwun ingkang atos-atos. Adatipun menawi ngantos Bilawa niki mangke nglilir saestu. Wong yen nglilir kaget ngoten niku tan wurunga malah ngamuk kaya wong setanen. Aku bisa ngukur kelawan lelakon iki. Mara gage sumingkir tak gugahe coba.